Anu Bu, niki kula mawon sing nyapu. Alah, ora usah wis sinau wae. Kula sampun kok Bu sinaune. Ya wis, suwun ya. Iya Bu. Oh, alah bocah kuwi. Lastri. Oh, alah ana apa to, Bu? Nek ngomong karo ibu to ditimbali ki sing sopan, jawab dalem ngono lho. Dalem, Bu. Lah kowe arep nandi kok rapi tenan? Bu, aku arep dolan karo koncoku. Lah iki wae corona kok dolan-dolan nang kene wae nyiwangi putri resik-resik. Ya wis ta Bu, sedilut wae. Engko bar dhuwur mantuk. Wis assalamualaikum. Oh, alah bocah kok demen. Bu, nek Lastri niku kudu ditegesi. Lastri niku sering banget begal mboten nganggo masker. Piye ya carane ben Lastri ku kapok? Sebenarnya niki kula nggak ada rencana Bu. Oh, apa rencanane? Niki lho Bu. Assalamualaikum Bu, aku mantuk. Waalaikumsalam. Sinau wae kowe. Dolan ki lho kaya aku. Sinau ki ben pinter. Waalaikumsalam, wis mulai ta? Putri, wis sek sinaune iki gek dipangan. Ibu lagi ndelok tutorial saka YouTube. Iki gawe Lastri, iki nggo Putri. Wis gek dipangan. Nggih Bu, matur suwun nggih. Loh, iki kok ora enek rasane? Apa ibu lali ora nganggo bumbu ya? Alhamdulillah wis men dintekke. Ibu arep maca berita dhisik. Getun ibu maca berita isine Covid wae. Lah nggih to Bu. Ciri-ciri menawi kena Covid niku pripun nggih Bu? Ciri-cirine wong kena Covid kuwi demam, pilek, karo sing paling ketara ora bisa ngrasake panganan. Jadi kowe yen duwe kanca ora bisa ngrasake panganan aja cedak-cedak ya. Lho Bu, iki kok gak ana rasane? Loh, masa ta? Wong iki pedes kok. Iki lho gak ana rasane. Loh, engko ndek kena Covid. Boten kena Covid, kula wau nganggo masker. Ayo lho kena Covid. Mangkane nek dikandani wong tua aja mawali. Wayah corona ini iki nomor wae aja dolan nandi-nandi. Yen kowe kena Covid sing susah ora mau awakmu tok, sak keluarga ya melu susah. Nggih Bu, kula mboten purun mbantah Ibu malih. Kula mboten purun kena Covid. Nah, ngono nek karo wong tua sing sopan, nurut omongane. Iki kabeh demi kebaikane awak dhewe. Ya wis aja panik, janeke Ibu karo Putri sengaja ngeprank kowe ben kowe kapok dolan-dolan maneh. Piye ndredeg ra? Oh alah namung prank to Bu. Ananging kula janji mboten mbantah Ibu malih. Iya wis ra apa-apa.